Halo dulur Jati Genok Sumber, izin melintas nggih. Lah aku iki ceritane direquesti Mas Nurwanto wong kene lur. Ya langsung tak gas ngono ae lur, daripada gabut lur ngene iki lur. Aku basa rene kok ndelok dalane kok walah ajur lur, iki pirang puluh tahun urung diaspal ngene iki lur. Iki Jati Genok sing lor iki lur. Nah iki mengidul nah iki gange sawah-sawah lor, gange alas sithik iki lor. Lah iki medunan lor, dalane ajur mumur lor. Nak metu Jati Genok iki iso lewat Ngrawan lor. Nggo Ngrawan ngidul terus Jatirejo belok kanan lor, apa metu sak kulone Ngrawan ana pertigaan dalan aspal ya iku lor, ngidul lor. Nah, kok kidul iso metu ke Pol Bayem lor, iku dalane alus lor. Aku ya lagi ngerti iki lor, desa Jati Genok lor. Ayo sing lor kok dalane elek iki melu desa Ngrawan lor. Nah, engko dalane sing kono iku alus lor, iku jarene melu Pol Bayem lor. Kok aneh ya lor, unik ngono lho lor. Desane jenenge siji ya iso melu kelurahan dhewe lor. Nanti teko kene dalane elek lor. Daerah kene ya mayoritas ya petani lor. Niki wis do panen lor daerah kene lor. Lor iki wis do mepe gaban ning ratan lor, ning pinggir ratan lor. Alhamdulillah lor, dina iki cuacane panas lor, kena nggo mepe gabah lor. Awas tek pitik minggir. Iki sebelah kiri iki ya sampe do panen jagung lor. Karek mbakari nak sore lor, nak bar buka poso lor. Yo teko kene iki kok dalane wis halus lor, iki isih melu desa Ngrawan apa melu desa Pol Bayem iki ya lor. Jarene nak sing dalan halus iku melu Pol Bayem lor. Cerita ya lor sing warga kene lor, sing omahe kesoting do komen-komen ya lor. Sing nyimak video iki ya ben tambah wawasan lor, soalnya sing nyimak video iki ora wong Rembang tok lor, wong Tuban, wong Blora, wong Puradadi, wong ndi, wong Bojonegoro, wong Pati, wong Kudus ya ada nyimak video iki lor. Jarene seneng channelku niki lor, channel jalan-jalan lor, soalnya wong kan gabut blimbungan ning omah nih lor, karo ndelok ngene iki jarene seneng lor. Jadi kaya jalan-jalan online ngono lor. Sing request desane pengen disepil sabar ya lor, soalnya ini ya disambi